Iki crita kisah wong mantu, wong Jawa ya wong Melayu, sedulure kabeh diundang, tangga-tanggane ya dikon rewang. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Nyewa kemaya, nyewa pinggan, rusi meja kanggo jagongan. Kemai gawe payungan, ora kene panas, ora kene udan. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Nek sinoman ngirisi bawang, rajangi kacang, ngonceki kentang, ngirisi daging, ngirisi ayam, masak nang jero wajan. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Godhong pisang ya disuweki, wis lemper ya bungkus koji, dikukus ya digeneni, wis mateng ya dicicipi. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pas mangan kita pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Nganten teko ya tengah hari, diarak ya dikompangi, nek mlaku ya ati-ati, sithik-sithik ya diganggani. Dina Setu kita sinoman, dina Minggu kita kondangan, pamitan, nek salaman ora kosongan. Kondangan, kondangan, kondangan. Dina Senin kira-kirahan, dina Selasa bayar sampai